Atika Maharani, semoga. Atika Maharani. Sugeng siang, selamat siang Mas Uncek. Akhirnya ya ketemu meneh. Alhamdulillah. Setengah tahun nak dewe terpisah yo. Iya, wis diterima-terimane. Ya ora apa-apa, wong biasane iki yo ngalor ngidul saben dina iki kaya-kaya ketemu terus. Iki setengah tahun. Terus. Ya Allah. Mbah iki mbok sawake dhewe metu kok mantene lunga ke apa awake dhewe ngambon-amboni apa piye? Ya ora ngono. Kuwi ngono ganti busana ya Mas. Oh, angono wektu. Ya iya. Wektu kok diangon. Alhamdulillah Mbah Sukuria siang menika sowan telepon Bapak Ibu sinten? Pak Tukimin sekalian Ibu Wijiarti. Wijiarti, aduh ngumun aku Mas karo pesonamu ya Allah. Iya toh. Nah diantos setengah tahun ora pentas nyatane pesonamu gitu. Geger ke bocah cilik-cilik. Kok mau ngereti roke saya emboe. Bu tukoknya marmut kan. Ya Allah. Marmut. Duh pengen. Ora kenanoke ngereti kenanoke tak wedi karo aku kok. Wedi apa pengen ta? Wedi lho malah mentelengi ae. Biasane ya mbatin. Ngapa? Iki menungso apa udu. Ya, ke ibu ya pangerten mengke nek menawi putrane timbang nangis Bu, monggo menika sak kurungane menika monggo njenengan badhe. Lawi. Kurungan karepmu iki kepiye ngawur duneni Pak Tukimin. Lah iki peramane. Kotakan sumbangan lho. Iki umpamane omahku. Cedeng lho, Cak. Burung aku to. Lah kowe marmara tamu ning nggonku. Kula nuwun aku. Mosok mung dasmu tok sing mlebu. Dasmu dhewe. Aku yang ra ngono ra iso ngeneki kowe. Matur nuwun kagem Pak Tukimin sekeluarga. Pak Tukimin. Ingkang sampun maringi rejeki nimbali kanca-kanca Sang Kuriyang. Nggih, Pak. Mugi berkah barokah nggih, Pak nggih. Amin. Pikantuk leliru ingkang langkung kathah. Amin. Sabibaripun kagungan derajat usahanipun lancar. Amin. Rejekipun sempulur. Keluarganipun ayem tentrem. Amin. Lahir lan batin. Iya, Mas. Yes, matur nuwun sangat. Lagi kena pandemi kaya ngene diparingi rezeki. Gak apa-apa. Wendek iki jane tak hubungi kok moh tak jak nyambut gawe. Nyambut gawe neng ndi? Lah ngaten iki teng Bangjo, Pak. Aduh. Elek-elek wong ngene iki harga diri kok mbok alat ngemis. Gak aku. Matane. Ayo ki lalibur lumantar lelagon. Incik. Manut liramu sing arep mbatur ke apa? Pelok nemas ngampil suwantene panjenengan. Pelok nemas. Kula ingkang lajengaken kangganipun. Ngapunten nggih, Mbak. Mang sorot nih kamu. Sinawang da tan bo seni. Nyawang wong aman sik rana backgrounde ora wurung to ora wurung to iki karo aku sajake nesoni ya nyatane nyedak ora kok ngono kan ya dijumbuke karo bawane to alah ora kaya padatan la piye kok biasane rek nek wong ya langsung mlebu rok delik masane sing mlebu sekusek kae aku no to. Udu. Lah sapa? Mengger ana coro no kok. Ayo bacot kenang ngono ketok rukun. Rekoso ta lakonane. Yen panten janji prasatyamu ki kaya ngono ya tak imbangi Mas. Rekoso mbok lakoni. Semono uga aku ya, Mas. Kowe kepiye, Dek? Tekanan batin ya tak tanggung. Kok iso? Aku ki paribasane wis kebal wirang duwe bojo kowe, Mas.
Neng dindi wong gur maido. Kalau duwe bojo kok mung sak laos kaya ngono kok ya gelem. Aku ya gak apa-apa. Aku etuk kowe iki ya mergo kepepet lho. Pepet piye aja ngono to Mas Tresno ki aja kepeksa. Aku ki mergo mesake karo wong tuamu. Lah kepiye? Aku ngrabi sliramu ki ora kok mergo seneng. Lah terus? Ya mong mesake wong tuamu kok wirang. Lah kok ngono? Lah kowe wis meteng sik lho. Jenenge Tresno kok mirang-mirang. Ora dek, aku Tresno tenan lahir batin karo sliramu. Iya. Ya Mas, tek ngono. Aku njaluk bukti tondo setiamu. Njaluk bukti apa, Dek? Aku nek nesu ngene iki cukup rangkulen saka mburi wae, Mas. Ken luluh atiku iki ora nesu. Mo, Dek. Aku yen kon ngrangkul kowe trauma. Trauma piye? Lah wingi kowe tak rangkul kok mburi. Lah kowe malah ngentut. Gak ora muni, gondone ora ukur. Gurmaces ngono tok lho. Ayo kene. Malah kon ngarep. Aku tak bawa kantal lali lho aku. Angger aku etuk nyawang. Etuk-etuk sawangan sak puas-puasmu, Mas. Etuk iya. Karo bojo kok Mas aku ndak tak pelit-pelit sawangan aku. Samaremu wis tak samaremu cah ayu lambemu abang Mas kepiye Dek lalipen ku rabang ki lah kok malah ireng to Dek bengesmu ki kan biasanya abang kok ireng oh coro iki lho kok iso nyak kok jagongan karo kono to. Witen aku mblangak pegel, Dek. Dadi nyawang sagedukku wae. Kowe iki tak jak omongan awet mau kok ya gur rame samesem kok gur mencep wae tibake kleru. Gak aku gak. Kelo dukane Pak Anung ku lho. Nenono. Yen mati aku wis kurup. Angger tresna kumbo tompo aduh Kang Mas pepujane ngati aja ado-ado saka aku ya Mas yo sampean ben perso sepiro gedene liwung kuning panjenengan ya Mas iya Dek. Dadi awake dhewe neng di papan kudu reruntungan ngono. Conto kanggo mantene. Iya. Tak nyanyi? Iya. Aku dikancani. Iya. Dadi liwong ngatiku. Gandeng renteng reruntungan.
Iki aku arep nyanyi neng kono. Iya. Ayo awak dhewe kegandengan ya, Mas. Gandengan ya. Oke, monggo. Monggo to. Piye to? Ayo kaya wong-wong ngono kae. Gandengan ora kok dicangking. Gandengan ngene lho, wis ngene lho. Apa dicangking? Lah nek emoh Mas aku. Lah ngopo to? Tanganmu kok kaya entem. Nduk-nduk. Ya aja ngono, jenenge wong tresno. Sampe nak kowe ya. Nah. Ayo penting pindah nggon, nggo. Wush. Ya gak apa-apa, sing penting tresnaku mbok tampa. Iya. Wis, kowe karo wong lanang ra ngajeni ya gak apa-apa. Nesune. Ha sing ra nesu sapa? Wong lanang kok ra diaji blas. Lah wis diaji pira? Kok diaji pira kepiye to? Karepe iki ya wong wedoke karo wong lanange kudu hormat ngono lho. Dadi nah. Panjenengan iki dadi pengarepku. Nah, aku wong lanang imam keluarga. Ngono, cucuk lampahe rumah tangga. Kuwi ana wong lanang. Ning ngarep kene monggo Mas, ya, jaluk diajeni tenan. Jaluk diajeni ya. Tenan. Yo, yo, yo. Monggo Kang Mas lumampah wonten ngajeng mriku dilatani. Monggo. Monggo. Lah kok mbok gajuli ngopo? Lah kok malah kaya ngakon anake adus, ayo adus. Lah wayah jakaku semene nggih Bu nggih. Piye-piye kok ramen. Ora kok ngono ya karo wong lanange kudu bekti, kudu manut mituhu, ngono lho. Ngono ya. Yen kahanan ngene iki ya wong lanang ki ra diaji blas. Wis curhat to cek. Gagahe kaya ngopo? Gedhe kaya ngopo? Wong lanange ra duwe penghasilan karo wong wedok ki ya ingah-ingih kaya. Apa? Kowe kok ketok seneng kowe. Curhat nek tanggapan. Curhat tuntun. Nang omah ning bojone diadahi tenggok ardidol wingi. Wah, bacot. Bacot. Rene genti, rene genti. Sabda pasti. Joko para aku mau ki digodho Mas ning kono ke wane nono Mas. Sapa? Akeh lho. Sing ndi? Sing lungguh ning kono ke lho. Oh, gah. Lho piye to? Yayine gedhe kok. Lah jare aku ki cintamu. Ya cintaku, cintaku e musuhe gedhe kok. Aku sing remuk. Wis tak ikhlaske ae kowe malah. Ya aja ngono kae lho. Kae bapak-bapak sing ngladeni pengairan aman iki disapa. Oh, tukang jaye. Nggih, Pak Des, selamat siang. Tukang jaye iki rekoso dhewe. Lah iso kok ngono. Nang buri ra tau ngerti penyanyi langsung, gek awone panas. Oh iya. Liyane sing ngerti gur ceret teh kutho reneng. Nggih padha kula, Dik. Kula liyane teko niki ya. Dadi ya rono-rono rene. Iya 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 iya. Disapa sakne. Kayak iki ya paling berjasa wani iku. Lah iya,
renek kono awake dhewe wis wah tenggorokane kering. Eh, sini ya. Sekecake bapak-bapak nggih wonten ing jayengan mugi sehat sedoyo. Wah. Pinaringan rejeki kathah. Amin. Wis sing kene wae rasa teko pawon. Wah, nek sing protes. Nyapa? Bapakku. Ndi? Iki lho bapakku lah, kau karo aku kacek ra sepiro lho. Iya. Oh iya. Iki protes. Mau nyambut gawe kok sekecok. Lah ya aja teko pawon kon sabaya baya baya. Lah ngopo? Lah engko disegokke geni gede. Mudeni. Ngene ngene. Oke, Pak. Sabda Padhita Ratu.